kanthi sawanipun Dewi Widowati jadi Mas Ayu Nia Parahita Sogi Mbak Ayu Ari Sakura sautes pun semanggan jumeneng suka panglipur kelaju lalentin lumantar prikadang pamedroyo Bilkis musik campur sari. Wilujeng siang Mas, Wilujeng dalu. Dalu ya ini siang libur iki lho enak srengenge. Oh mergo Padang. Oh Padang iki lho. Aku mudeng Silo Mas. Nek anggere sok gagal fokus ngene iki ya mergo lha piye? Sesuatu tadi. Sesuatu. Ya gagas lebon, ya gagas. Ya kuwi wis wajar Mas. Ya. Saking iki Padang ya. Selamat malam tentunya Mbak Nia dan juga Mbak Ari Sakura. Selamat malam. Sungguh luar biasa. Ya. Tentunya salam persembahan dari Bilkis Musik buat keluarga besar Bapak Suramto dan juga spesial buat Mas Supri, dan juga Mbak Irma. Ucapannya silahkan tentunya mungkin spesial. Kepada kedua mempelai, selamat ya Mas. Sama Mbak Irma, ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Amin ya Mas. Ndang meteng ya Mbak. Amin. Ya amin. Piye lho ora apa-apa. Iya, ndang gerdini. Digemeni wektale guyon tanpa guna nggih nika kasekap monggo katur Mbak Nia lumantar Bilkis Musik sogi Mbak Ayu Ari Sakura lelagone manut jenengan sakloron ya. Nyuwun lali janjine Mas. Ya. Heeh. Ojo awor dadi Kita sliramu. pisah ya? Pisah. Kamu sana Beb. Saya sini. Kamu Ya. sana. Aku sini. Aku nyari pacarku di sini. Oh gitu ya. Neng Jayengan karo neng parkiran ya. Kok aku lemes ya Mas? Lah nek ngopo? Mbah iki mau ngopo? Oh kowe iki kok lemes kok ora nek keterangane iki. Heeh. Nggih, masukin ya Mas. Iya.
Ya. Jancane kowe neng ngendi gelagaku saja Yupriyadi atiku pepunden sepuh Bapak Agung Supardi sarjana pendidikan ini kepareng nelakake nglonggarake wekdal kersa rawuh angestrenian jenengi niku Pak Agung Supardi beliau nggih anggota dewan dari PDI Perjuangan Boyolali luar biasa mudah-mudahan sukses. Sugeng dalu Bapak. Muga-muga kuwi kersa ngersake lagu ya no. Amin. Lah iya. Mas Pak. Sesarengan kerja bareng Java Sound System. Oh lah iya. Ya. Katur. Masuk ya Mas. Masuk. Janjane kowe ngendi gelak-gelakmu saja Yupriyadi atiku kowe neng kono garing. Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki Mas. Garing. Pak Agung wis ngersake lagu no. Lagu menapa? Lagune sing kondang kaloko ning wengkon Boyolali. Bojo galak. Bojo galakmu. Lah apa? Susu. Susu. Murni. Murni. Atiku diaturke ya nak.